Nek sampean mlebu masjid aja langsung lungguh kosik. Lapo hatta yusollia sainggo salat sapa ahadukum rakaataini ing 2 rakaat. Maksudnya salat tahiyatul masjid. Nah, niki ada perbedaan. Menurut Imam Syafi'i, senajan waya khutbah Jumat tetap disunahkan salat tahiyatul masjid. Makane wong-wong NU karo rujukan Imam Syafi'i. Biasane ketara nek teko kok salat dhisik biasane wong NU. Pas wae khutbah lho. Tapi teko kok langsung lungguh biasane ya Muhammadiyah biasanya. Karena Imam Maliki dan Hanafi berpendapat nengring ana khutbah luwih wajib tinimbang salat tahiyatul masjid sing hukume sunah wae. Nah, padha kuwate iki. Jadi jenengan derek sing kanca-kanca Muhammadiyah monggo, beliaunya ikut mazhab Imam Maliki dan Hanafi. Jadi ngrungokno khutbah luwih wajib daripada salat tahiyatul masjid. Teko langsung lungguh. Aku soalnya sering ngonangi. Oh, kita teko langsung lungguh berarti derek mazhab Imam Maliki dan Hanafi. Teko kok sik salat, senajan khutbah wis khutbah kedua, sik salat cepet-cepetan. Nah, berarti derek Imam Syafi'i. Lah nek ana wong NU, nah, semisal NU. Lah kok teko-teko langsung lungguh, oh berarti NU sing melu mazhab Maliki ngono ae, gak apa-apa. Ini ana, berarti sapa kono teko-teko aras-aras sembahyang. Lungguh ae ngiring ana khutbah. Berarti dia ikut mazhab Imam Maliki dan Hanafi. Tidak apa-apa, tetap bagus. Nah, gini, enak ini para ilmu ini ngono, dadi gak nyalano wong. Masalah aku rada media sosial ya. Yang dia konotasinya kayaknya dia cenderung ke Maliki dan Hanafi. Menyalahkan mazhabnya Imam Syafi'i. Jadi, sudah khutbah kok datang masih sholat tahiyatul masjid. Itu makruh gini. Nah, wong iki posoku ya jenggote skandal kok. Mosok gak maca hadis akeh. Hadis iki kok sing digawe kuwi. Hadis sing akeh ngono sing diwaca, dadi sik gak gampang nyalahno wong.